Sang Hyang Candra nedengi purnama sumunar kenyari kaya ngliling bawana. Kartika Abyara sumunar ngrenggani ngantariksa mimbu endahing swasaning wanci dalu. Ora kaya repat Panakawaning samiya gegojekan angrengga endahing putri saking Surakarta.
Ayo apik iki. Putri Solo. Putri Solo. Ayo ngono. Ayo nggih. Seger ki mau kepenak ya, Truk. Ayo, wah luar biasa. Isih kurang sak lakon, Gong. Apa? Wis anggeni ratu. Wah, iki mau nembe lahir jadi engko ratu. Ayo. Santai wae ra perlu kesusu. Isih sore. Ya. Jam piro? Tengah 11. Ora senengane iki. Ning sing patut membanggakan suasana pada malam hari ini, Truk. Aku sak koncoe kerep resah ngopo ya ditanggapne wayang dadak semalam suntuk anggere bar limbukan sing mirsani wis entek. Iya. Mau diskusi karo Cak Bagus karo kanca-kanca piye carane. Lah akhirnya awake dhewe menemukan buktinya terjadi di wilayah Wengkal Rejoso walaupun meh jam 2 sing nonton sik utuh. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Ayo. Apik. Iki kira-kira sik semene iki ngenteni lakon apa ngenteni Niken Salindri. Ya jenenge wong mirsani wayang iki majemuk oleh majemuk. Loro jire nem ciluro Ora kok gending. Tegese iki mawarna-warna ana sing rawuh butuhe mau nonton bakul. Momong karo putrane wis jajan wis tuku dolanan kundur ngono ya eneng. Ana sing rawuh iki butuhe mung nun sewu ngrungokne kleningan ki ana. Aku guru kleningan tok aku. Tiada hari tanpa kleningan teko wayangan talu pun mboten seneng. Anggere kleningan rampung pidato kula wangsul. Ngono kuwi enek. Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi upamane tontonan upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya, Ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembuan ra apa-apa kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau sing beda-beda kuwi mau inti sarine padha kabeh ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. lah kuwi. Kailok ya, Kong. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad, Truk. Iya. Heeh. Nganti seprene Nadianto mbiyen enek teknologi layar tancap. Ayo. Wis sik cilik. Sing disetele filme Roma Irama. Ayo. Judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Heeh. Musuh karo apa ki jenenge kelelawar kae. Iya. Karo londo-londo kaya overdome Jaka Sembung ngono kae. Mau saya bengi terus ganti filmnya Jet Li. Ayo. Jet Li apa? Mejet. Ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen. Heeh. Layar tancap kukut ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Ya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligining wewengkon Nganjuk. Ya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumperambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Lah, yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng yen nyambut gawe ini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono Truk. Nggih ngoten niku. Elaelo. Ela-elo. Heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Ki lek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti kuwi Wi miner ora pales, miner. ayo.